Awas, hati-hati, secandak secekelek. Aja ini tuh mana duduk cendol. Ayo, para naiaga disiapkan. Kita akan tebak
Selira mewang sakti mandraguna tunjukkan kedijayaan isi. Nah, untung apa saliramu? Ingin wong sing ngarane kaya ketepat kula bu bakal serap li bakal muntur kaya ketepat yen bener selirane wong Wijaya adepi aku ya. Wah wong Cirebon utang apa sampean pinangeran Cirebon jere sakti-sakti emang kenyataan. Aku pengen jajal ilmu kanuragan wong Cirebon. Bakal mampus, maju. Kaya ngapa? Bocah-bocah kesanggianan, aja meneng kelawan meneng. Dia tepi bocah Cirebon. Awas siki kekepit ada sikil kepedek sikil paingan kan paingan Cirebon geger nyata-nyatanya anak sing gawe ribut ya. Ayo nah laskar-laskar esaknya tapi nang wong Cirebon aja kawe isin wirang si mama ya eki agung wirang. Awas saliramu aja enak-enak dilep paling arep kiamat ki agung wirang. Ki agung wirang mah wong ilmu ne papak rimeng nah iya asane bladuk tapa ki agung wirang. Ki agung wirang ki agung cakrek ki agung geblung undang apa pati jerdul wae gawene didadekaken kabeh kang player personil disiapaken didadekaken disahaken lagune jarak looping yuk mangga priwe lawan ayang-ayang Oh,
Mbak mamaku waru, mamaku kedung. Dibikin spesial selalu kamu ibu Yuyun, majikan tua. Jarang lupi, cuma doyan nebeli.
jalan.